Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang bocah-bocah. Dina iki bocah-bocah sinau mulangan siji, yaiku kegiatan ana sekolah lan tembung aran. Apa iku kegiatan ing sekolah? Bocah-bocah ing sekolah tugas utamane yaiku duwe kewajiban minangka siswa yaiku sinau. Dadi, kegiatan utama siswa ing sekolah iku sinau. Dene kegiatan liyane iku klebu kegiatan penunjang utawa pelengkap. Kegiatan penunjang sing ditindakake siswa becike kegiatan sing bisa ndukung kasil sinau siswa. Umpamane piket kelas, resik sekolah. Kegiatan piket kelas sing duweni tujuan kanggo njaga kebersihan lan kesehatan lingkungan kelas. Iku becik lan ndukung kasil sinau siswa. Sebab jalarane yen kelas resik, siswa uga betah sinau ing kelas mau. Sakwalike, yen kelas reget mesti wae siswa ora jenak sinaune. Contone liyane yaiku kegiatan ing sekolah upacara gendera. Tembung aran. Tembung aran ing basa Indonesia disebut uga kata benda. Tembung aran yaiku jenenge sakabehaning apa wae kang dianggep barang. Kang kalebu tembung aran yaiku jeneng wong, kewan, tetuwuhan, papan, panganan, lan liya-liyane. Contone tembung aran yaiku Yogyakarta, Merapi, bakpia, jadah, dalan, omah, gelas, piring, watu, lemah, sapi, pitik, wedhus, lan liyane. Tuladha ing kalimat utawa ing ukara yaiku Bapak tindak menyang Jakarta. Nah, tembung arane ing ukara iku yaiku Bapak lan Jakarta. Tindak lan menyang udu tembung aran. Ayo nyoba. Nah, bocah-bocah mau sampun mirengke penjelasan saking Bu Guru. Saiki bocah-bocah nyoba rembuken utawa diskusikan karo bapak lan ibumu kegiatan ing sekolahan lan sakwise bali sekolah. Setunggal sebutno 3 wae kegiatan ana ing sekolahmu. Ngopo wae bocah-bocah kegiatane ing sekolahan kuwi 3 wae. Kalih sebutno 3 kegiatan sakwise bali sekolah. Tugas ingkang kaping kalih yaiku aranana tembung aran ing ukara iki. Setunggal, Siwi ngingu bebek 8. Kalih, Dewi tuku buku. 3, Pak Budiman kondur saking kantor. 4, Buwati gadah sapi 3. Gangsal, Ibu dhahar sekul gudeg. Garapen kaya conto nggih. Tugas ingkang kaping 3 yaiku gawéya ukara nganggo tembung aran ing ngisor iki. Saben tembung siji wae ya ukarane. Tembunge contone tembung lemah. Ukarane utawa kalimate yaiku sepatune tari klebonan lemah. Nah, tugas ingkang nomor 1 tembung setunggal yaitu tiwul. Tembung kaping kalih Pantai Parangtritis, 3 Merapi, 4 lemari, gangsal kucing. Nah, digarap kanthi manut contone. Digarap ing buku tugas basa Jawa. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.